Jelas no, jadi cekak salah. Ini bukan persoalan kebencian pada siapa-siapa orang, mendudukkan persoalan orang-orang yang sudah meninggal demi bangsa dan negara. Wongi mati tenan demi negara itu, orang kok mati mati tenan, tak kuyon, Jadi coba terus, wah itu anting ini orang, ini bongsoku. Di mana yang berjuang nenek moyang Oyangku sing ngono, sing lunga perang 10 November ya wong Pemalang, santri-santrine Mbah Hasyim asa, As'ari sing dawa Mbah Asim budhal perang, Kokirbon, budal. kok cirpon budhal kok kene Bu, budhal berarti ora iso terus merah putih kakekku 17 Agustus kakekku lu ora iso ngono kuwi. Ini Indonesia milik orang-orang yang sudah mening, meninggal sing mati-mati perang itu ojo mbok gaek sembrono. la taqulu limma yuktalu fi amwat bal ahyaun Lo iki kadang ini kula kudu nglurusno Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wasuajihi wadurriyatihi wa ahli baitihi wa mantabom pisan leo mil kiamah para alim para ulama para kiai para habaib para sepuh jenis sepuh pendiri kromo, kecamatan comal kang Allah hormati Pak Lurah Pak Camat dan Ramil, Pak Kapolsek. Angkalah hormati pengurus Jamaah Nahdlatul Ulama, Toyo Banom, Slimat, Patayat, Ansor, Toyo Rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang menilio. Angkalah hormati khususipun Bapak Lutfi. Sebenarnya Rawuh. Hai yes. penarian sehat Hai Niki monoromo Hai bersholawat Hai yes. kali 17an Hai dados kita Niki Hai pendeke Kanjeng nabi Muhammad bela saora-orane niku nglakoni tur ndadi pangerten bab ulangane Kanjeng Nabi. Pokoke ana wong kok nglakoni tur duwe pangerten ulangane Nabi. Gene berarti pendereke Nabi. Nah, nabi niku ngulang nopo? setunggal ngulang iman nomor ngale kaling ngulang is Islam niku sing pokok sangune dhewe sesuk wangsul dhateng ngarsane al Allah niki monggo ibu-ibu dirungokno -ibu niki sampean arep model napa mawon monggo sing penting 6 karo 5 niki aja ilang nggih sepindah rukun iman niku sing nomor 1 napa Antuk minabillah iman datang Gusti Allah ojo lali niku i'tiqadun bil qalb keyakinan ning jero nomor 2 qaulum bil lisan diucapno ngangge lesan, nomor 3 af'alun bil arkan dilakoni ngangge tindak tanduk niku nah, ete katembo kabeh sing penting yakin kabeh niku teke Gusti Allah mula na cirine wong iman niku yakin tur lambene gampang muni Allah nggih arep mangan bismillahirrahmanirrahim becak telek subhanallah ndase kejedot masa Allah weruh wong bagus alhamdulillah lha iki ciri-cirine ngoten pokoke aja Lambe sing enteng nyebut asmane Gusti, Allah itu tandane wong iman niku mawon. Delok pitik munggah masjid, alhamdu santriku iso praktek taharah, ngresiki telek kon dhuwur Mas. Becik. ujug tanpa tak tilik aku sek ngerti bojoku sek u. Pokoke opo-opo wis alhamdulillah, masyaallah, subhanallah. Al Al Cirine wong iman datang Gusti Allah iku ra entuk lali pokoke sampean ngaku pendhereke nabi niku niku ra entuk lali. Nomor kali, wa ikatihi, sampean kudu ku duwe pengertian bab malaikat pokoke sampean kudu iman karo malaikat. Syukur hafal 10. Nek ora ya siji wis ora apa Jibril ora apa-apa ingatan tentang malah, Nah, malaikat sing 10 niku sinten mawon Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik. Wis wong iman iki wisan berarti wis jumlahi malaikat. Ora perlu weruh malaikat niku. Lah sing penting sampean percaya ana 10. Waktu bihi lan kitabe Gusti Allah. Kitabe Allah niku macam-macam, ana Taurat, ana Injil, ana Al-Qur'an, ana Zabur. Sing Taurat wis ora melo sampe melok ngurusi sampean ben dirurusi wong Yahudi. Sing Injil ora perlu melok ngurusi ben dirurusi wong Nasra, Nasrani. Sampeyan cukup wong Islam niku ngopeni Al-Qur'an, -qur, al Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an niku 30 juz. Monggo sampean arep ngumpulno 30 juz kabeh diapalno iku jenenge grosir. Toko gedhe nek sampean ra kuat 30 juz wale repot ya ngecer mboten Ngecer Yasin tok. Mulane ana eceran toko Quran jenenge Yasi Hasinan. Sampe nek Yasin iki sik kedawan ya wis Kulhu Falak nas. iku tokone cilik ecerane jenengane tahlil alilan nah zaman kepengin sak ayat sak ya ora apa sing senengane gelut cekelen sak ayat wae nggih ithabatos tum jabarin sing bojone minggat cekelan sak ayat innahum min sulaiman wa innahu bismillahir rahman rahim allah ta'ala alaiyah waatune muslimin sing bojone cerewet nyekel sak ayat mboten napa-napa sumumbuk mun um yum fa ngono kok isek kedawan nyekel sak tok nek ditimbali garwane dijawab nun niku ya sak huruf lho so, sing penting urip aja ngasih ora duwe cekelan alqur an soale ciri-cirine wong iman niku iman karo kitabe Gusti Allah lah iman karo kita pe Allah syukur duwe akeh sak Quran 30 juz nek ora ya sing penting Yasin nek ora ya sing penting di kulhu nek ora ya non niku mau nggih wa rasulihi lan utusane Gusti Allah ayo sinten mawon utusane Allah niku Adam Idris Nuh Hud Saleh him Smail SK ya isib Harun Musa Iias Eliah Dukifli Sulaiman Hai Jakkaria Yahya Aisa Nabi Muhammad Nabi Muhammad toh. iku sampean kudu ngerti iku Wal yaumil akhir lan sampean kudu yakin nek dina iku ana akhir akhire wong donya niku kabeh ana akhire gedhang ya ana akhire pelem ya ana akhire menungsa ya ana akhire wedhus ya ana akhire kabeh ana akhire lan donya iki ana akhire jenenge kaya Kiamat matematika wong iman kudu nabi kudu yakin karo kiamat. Lah kapan ora usah mbok bahas. Ana sing senengane mbahas kiamat malah bolak-balik keliru. Awas hari kiamat tanggal 12 apa 15 Ramadan hari Jumat akan ada asteroid nabrak bumi. Wedo dodolan sawah dodolan omah pasrahno panitia hari kiamat bolor asido. Mulane kiai-kiai jarang bakas kiamat. Ngopo to kiai kok jarang bakas kiamat? Soal kiamat niku bareng-bareng. Wong bareng-bareng wae kok Kok kaya giliran kaya listrik mati ngono ya dibakas. Wong oh, sekali blung mati kabeh. Dadi kiamat mboten ana panen. Lha kudu yakin wong iman nggih. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah Ta'ala. Kepastian takdir apik elek kok Gusti Allah sampean yakin niku. Contone paling gampang eta. Sampean arep lunga ngaji. Lunga ngaji kok ok, bane kempes. Kan ora enak to Gusti Allah iki wong arep lunga ngaji malah bane kempes. Ketoke elek. Tapi sampean kudu yakin ban kempes niku ditenti ni, tukang tambal ban. No. Sampean sing kempes tukang tambal bane melusen. Seneng. Taman mencret, ya Allah mencret raina, Tapi mencret itu sampe yang dinteni bakul obat men mencret. Awak kesel kabeh dinteni karo tukang pi pijat. Mana raiso metu dinteni tukang se sesar. Tadi wis dunyo niku yang ngoten niku. Zaman rondo dinteni du dudo, zaman dudo dinteni Ron. Rondo, lo ngene sampean tukang terbang dinteni pengaji, pengajian lo, lo lagi kape. Istunya nih kan kata wong percaya takdir elek apa kok gusti allah ini menghami nih kok ngotot niku mawon melakno oh no tutupe kape istunya niku. Sampean petengi loro gara-gara head, ono bakul kiranti, lo berdua. zaman ngelak, ono bakul akuwa, zaman pengen pinter ana sing gawe sekolah sekolahhan zaman nging ana sing gawe w ana sing ana sing nguru singkabeh anak mencret dinteni bakul pempas raih jerawatan rusak dinteni bakul skin carenyapan panas-panas mana dinteni bakul payung Ape in donya niku wis ana sing ngenteni. Bakul kembang ini, ya diteni karo wong sing pengin ndelok gambar ah. apik. Donya wis ana sing ngenteni. Sampean panas dalam diteni bakul larutan penyegar cap kaki. Iki donya iki mboten iklan niki njelasna. Takdir elek apik kok Gusti Allah. Sampean pengin gawe neng ra pengin dadi ana oh, ngono niku. No, no. pengen gawe nih rap pengen tati ya tinta ini bakul KB. lain kita ini rap pengen gawe tapi rap pengen tati tinta ini bakul KB. bakul kondom bangsa ngoten nih ku lain ngoten nih ku isi sini ngoten sampean pengajian ya tinta ini bakul jajan nih ku bakul jajan ya ngoten nih uang pengaji ajian sing duwe son ngenteni pengaji Ngajian ya ngenteni ndang dutan ya ngenteni pengajian. Nah. Niku iman, menang dimawon pokoke nek ngaku ndhereke Nabi aja lali 6 niku Terus tambah napa? Li 5. 5 niku Islam, antashahadat Allah ilaillallah, maca syahadat. Pokoke sampean pokoke Islam kudu syahadat, shaha, kudu bersaksi. Oke. Okay. Wis metu syahadat dereng. Lo berarti pas wong Islam. Nomor loro waktu ki musolata lan cuma nengakan so, solat wes solat tonge. Cenajano ono sing paket hemat ono, paket hemat niku seminggu pisan Jumat, Jumatan. Ono sing paket irit setahun pisan Rio, Rio yo. monggo mau go. wong Islam niku butuhiku. Waktu tiap zakat talan ngetok noza, ya zakat ya semoga monggo oh, minimal zakat fitrah ngono wis ya penting wis tau zakat ya. zakat mal mungkin urung wayahe tapi nek duwe pari zakat di pari, pari. nek di jagung zakat jagung nek di profesi zakat profe, profesi wis penting tau zakat nek ora ya sing tau zakat fitrah Waktu semua suma lalu lan ngelakoni poso bulan Ramadhan Ramadan embu posone kendang pokoke sing penting dilakoni, Ngarep ya dilakoni, mburi dilakoni kadang tenae ba bolong. Ya wis sing penting sampean tau poso. Aja ngasi wis ora poso, melu riyoyo ngecat omah menelah niku aja. Ana wong ngoten niku. Ora no, -nice. aja ora poso ngecat omah <ketan> Wata khujal baiti lan nindakaken ibadah haji wong Islam niku pokoke nek iso kudu nglakoni rono. Nggih. Ah nek sing penting wis daftar. Budale mbuh taun piro terserah. Soale negara lembudalke tergantung antrian. Mula sampean nek wis daftar, masio turun ning omah, niku wis kaitung wong sing berangkat haji. Haji mengrung tutuk ono mawon soalek kenging mriki haji niku berangkate 50 taun lamun no mati niku wis klebu mati, matine wong sing perjalanan lunga haji dadi rasa ngotot malahna lamun no mati urung tekan kono wis kecatet wong lunga haji soalek manis ta ta sabila niku termasuk hukum jarak niku termasuk Adine zaman wis daftar, wis tuwa daftar kok ora oleh panggilan dilalah mati. Niku termasuk mati wong sing wis perjalanan lunga ha, haji Loh, malam lebus warko niku. Timbangane tekan kono malah rusak, malah dadi martud. Mending sing wis daftar urung budal masuk ke hitungane wong sing perjalanan ha, haji jaminan lan lho Eh matur-matur niku lha iman karo Islam. tadi nek nderek ngaku nderek nabi niku ya 5 karo 6 niku. Liyane 5 karo 6 niku tambah tambahan monggo sampean tambahi nopo? Tambahi sing apik karo wong. Iku tambahan, tambahan. Apik karo tangga, apik karo guru, Ngopeni bojo sing apik, rumah tangga sing apik niku bonus doyok. Monggo, Termasuk ne, Pak Lurah ra entuk ngerokok karo bojone termasuk bo. bonus Dilakoni tambah apik ngono nung, Pak Lurah. Masuk bonusiku ora nyolong ngoten yo. nyolong niku bonus ora nyolong lho kaya ngoten-ngoten niku niku Islam ini, pokok, ini Jadi, sing pokok niku dadi sapa sing derek nabi ya yes, sikon niku 6 kalih 5 li, nah 6 karo lima niku dinggo menung menungsa so, sing nganggo iman sing nganggo Islam niku ya menung menungsa so, la menungsa so, niku nopo menungsa so, niku makhluk sing manggon nang D dunia. Jadi agama ini ku asli ini kan neng langit kau wow. Jadi langit nih ku mulangi ago. Aku mau mulok kanjeng nabi ini ku disebut utusan langit messenger. Jadi nabi ini ku utusan langit. Utusan ini siapa? Utusan ini gusti Allah engkau langit nih kok, Nah tenggeri kok menungso ni diparingi ago. Agama lan uripung manungsa niku panggonane ning donya. Sing manungsa niku ya ora isa pisah kali donya, mula agama niku ya ora isa dipisah kali donya. Lha manungsa kan ora isa pisah karo donya. Ora mangan ya urip? Ma, mati. Manungsa iki ya butuh klambi. Klambi niku donya. Manungsa niku ya butuh omah. Omah niku dunya. Manungsa butuh sekolah. Sekolah niku dunya. Mula manungsa niki makhluk sing nak manggoning dunya. Sing ora iso dipisah kalih dunya. Mula ana manungsa ya kudu nyambut gawe. Wong awak niku butuh dikeimangan. mangan. Manungsa ya kudu nyambut gawe. Wong awak kudu dikeki san, sandang, Manungsa kudune nyambut gawe, wong awak niku kudu dienakno lungguh mawon kudu, kudu nganggo kursi. Lungo rene nganggo mobil niku donya kabeh. Mula agama niku ra isa dipisahno kalih donya. Du. Donya, ini dunia, ini gak isa. Salat niku ya ra isa dipisahno kalih donya. Nggih. Mulane wong niku urip kudu sing ru sing rukun soalipun donya niku sifate bareng ba bareng ora ono donya kok iso ijen ora iso, iso. donya niku sifate bareng-bareng donya niku saking kun dawuh iza aradasyai an ayaqul laukun bayangkun kun nah kun niku saking kana kana niku akhwatu hablone ha akeh mulo donya niku bolonea. ha akeh mula wong mangan mah pondokane Allahumma barik lanah. Soale donya iki balane akeh. Mangan niku balane akeh sing nandur sapa? Pari niku ditandur menungsa so, diku balane akeh. Balane pupuk. Pupuk niku gaenane pabrik pu. pupuk. Pangan uler butuh semprot. Semprot niku gaenane kimia, kimia pabrik kimia macam-macam. Engko wayahe panen Parir niku butuh alat pema, pemanen, kombiri kok niku gaenane londo. Wo nang muke wayahe dipecah, butuh sel selep. Begitu Pokoke dadi beras wayahe dimasak, butuh resku, resku kukur niku akeh urusane. Dadi donya niku urusane ora siji mulane wong mangan dungane mutakallim al-ghair ora mutakallim wah Wadah. Mulakno agama yo menungso sifate bareng ba bareng mulu dawuh Nabi mayyuridillahu bihi khairan yufaqi yu fitin sing dikersake dadi apik kalih Gusti Allah dikae ngerti teng urusan agama. Agamo lho khairone niku nakira. Khairon kok nakira maknane khairon kamilan keabian, kang sampur sampurna. Nah apik sempurna niku ra teke menungso niku teke Gusti Allah. loh, Contoh agomo siang menikah pengajian solawat kanjeng api. Niki ape no ape? Saya ke? Bes. Nasib paling saya sopon neng gen gen niki punan. Nah, paling saya ya kiai ya. Kia. Tapi kulon niku ketok ape neng kene soalnya diundang panitia Tia nerat diundang panitia, yo ya, kulo raketo ape, lape kulo apa apa panitia, Ayo wis gek wong loro tok wis padu niki. Jari panitia ya apik kula kuiyae nek ora undang ya ora to apik. Tapi nek kula rata teko pengajiane ya e, elek, panitiane ya elek lho gek wong loro tok. Apa meneh sampean sing neng kono melu-melu sing apik kula kuiyae lha kok iso kula gelem teko. Niki rek ra eneng sing teko mboten pengajian apa cekson ya. Jare sing masang tenda sing ngapik, ya kula iki sing masang tenda nek ora pun bubar kepanasan. Padahal sing masang tenda ngeten iki biasane sembayange ya ra pati sregep. Lu apik iso ngadeg dhewe. Kula iso ayem kaya ngeten iki soalipun dipasangi tenda. Jare tukang son sing apik ya kula iki lha kok iso sone tak paten, pun bubar ketmau. Wis ora ono sing apik ijen iki ra eneng. Oh bon, zaman no mbah sing nang dhuwur iki apik eh. kabeh ketoke. Niki klambine resik soal sing wedok gelem ngumbah. Nek sing wedok ngumbah ra ya bubar. Lah ngumbah dikancani mesin cu cuci gaenane londo, gaenane cina. Wis ngono isik dikancani ringso. Wah macem-macem. Wis nganggo banyu, banyune disedot karo pipa sanyo, kancane Mas Pi, Mas Pion lho. aden donya niku mboten tau isa ngadeg dhewe mulo agama pun mboten isa ngadeg dhewe mulo wong iku sing rukun sing a sing apik yai mulang ngaji engke ge isa mulang ngaji mawon sembayang niku wau saged tapi sembayang niku sampurnane krana nutup aurat au nutup aurat niku gaenane pabrik ka taen pabrike dilalah ci Cina mulo kiai ra entuk ngamukan karo Cina. Cinane lunga kiai ne uda. Kia uda jare wong. Uda jare uda, uda. Uda pantuku Panadol. Panadol. Pantuku apa? Panadol. Wong Pemalang. Wong <laughs> Israel ngelu tuku panadol. Buk nyong pantuku, pantuku apa? Panadol. Panadol apa? Pantuku. <laughs> pantuku apa? Panadol. <laughs> oh tetap sego ge eh, mriki ge. Eh. Udong he, eh. Lha niku terus ngi aku wudu, ya mesti nyiapno banyu ya sanyo karo pipa. Gawe masjid, Ya mesti itu kiai menggolek watu, tapi watu niku dadi siji krana disambung besi kalisem semen-semen besine pabrik. E, nang Cilegon mriko lho. Mula kiai ora iso agama yo metiti lho Haji zaman lunga, ya naming tekan Bangtok wong kiai ora iso ngurusi UNH. Wong numpak pesawat pilot e ra gelem dinehi UN UNH. Sing iso ngolah jenenge Bang, kalau kira-kira itu nguram-ngaram no, bang, ini bangnya karam, rasidul, ngokah, haji, ha? ya. Ayo. Begitu tekan bandara, tumpak pesawat, sing di pesawat, copo, bong Yahudi, Yahudi ini patah nikab ya, wadihi ngelangi, sekat comal. Lagi mulaknya urep nengdonya, saling mengisi, saling tanggung, jawab mulano kanjeng Nabi niku nek wong urip ning donya ayo saling rukun sing padha-padha ora usah rumangsa paling apik ora usah rumangsa alene apa ya sing apik ya butuh sing wong elek wong elek ya butuh wong apik lha wo saiki kiai apa ora butuh wong elek ya butuh go diwu diwulang nek wis apik kabeh kiai ne prei Polisi butuh maling. Nek ra ening maling polisine pensi, pensiun. Iki wong terbangane iki ya butuh bakul wedhus, soalane nek nah, ana ono wong ngi ngwedhus, terbange ora ana kulit, kulite. Dene dunya mulane wong sing rukun jare nabi, mulana wong sing rukun kulukum ra'in wa mas'ulun an ra'i. Ya ati sira kabeh iki para pemimpin sing urip kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Dipim, nah, wong kaya ngoten niku nek teng mriki melu konsep nabi jenenge ra'iyah. Mula wong urip sepadha-padha tapi beda-beda ning saling tanggung jawab diarani ra'iyah, wong Jawa ngarani rakyat. Lho. Dadi rakyat niku wong sing melu Kanjeng Nabi sepadha-padha wis ora usah dadak bangsa mu apa, suku mu apa, wis ora pati penting kanggone wong Jawa, wis melu Nabi jenenge raiyah utawa rakyat. Dadi wong Jawa niku wis dhisik melu Nabi. Mulane sing maune raja, maune bendara iso urip bareng karo kawula. Sing maune kawula neng desa Kluthuk dadi iso pidhato kula. Ngoten niku. Sing mau nih hamba sahaya isomuni saya, sing abdi neng sundo isomuni muni abdi mah iso ngoten. niku sebab nopo derek kanjeng. Nabi biar orang melu nabi dengan konsep roya, mungkin ya rojo rojo ya isi kuat neng Jawa tapi begitu derek rakyat rakyat semua melebur menjadi sah. satu wis rawono sing ditakoni Arab tadi lurah ya, yang penting koncone akeh, rodon di duit ya, Tadi rano sing takok kue suku mu apa, turunan mu sopo ya. sing takon nih ujung ini rakyat, rakyat tadi itu sudah diberlakukan di Indo, nih jadi berlaku, zaman masih anak ewang terap begitu lu ngomong kok pinter, jadi kiai, rano sing takon kue ya naik sopo kok kiai. elu konsep rohia mulakno melebur dadi DPR ora ono sing takok anake sapa angger mule nggowo dhuwit sithik karo bolone akeh ya itu hebate wong indo nesia mulakno akhire strata kehidupane menungso sing cara alquran isa dilebur tadi dadi si, sici ya ayuhan nasi menungso wong Jawa wis ora beda tak menungso Neng Afrika tesih kulit hitam jelek, kulit putih ba bagus. Sebagian teng Eropa tesih, nek sing menungso kulit putih yang terbaik, yang kulit hitam jelek, makane donor darah kulit hitam ora oleh soalnya darahnya jelek. Lho nah, berlaku ngoten iki. pun boten sampeyan kulit hitam, kulit putih, kulit coklat utawa mendulu, padha mriku anger rupane ngeten nek cara Jawa pun menung manungsa dadi wong Jawa niku pun melewati fase sing nang kono-kono rung rampung ora patek menungsa innakhalaknakum min dzakari wa unsa sira tak gawe lanang karo wedok kene wis beres lanang wedok niku nang Arab kono wong wedok rung rampung tes ora entuk sekolah ora entuk pinter cek bodoh, manak tok Angger tinggal lunga ya rapopo sing penting wong lanang oleh ninggal lho niku teng mriku teng pun bebas pun beres lanang wedok wedok sekolah ya mondok ya iso dadi lurah ya iso neng pasar dhewe iso lunga ning sawah dhewe artine nopo urusan lanang wedok teng Jawa pun be, beres Di beberapa tempat dereng beres mulane sampean enak dadi wong Jawa, sing wedok wis beres Monggo sampean arep melu karo wong-wong sing urusan lanang wedok werung beres. Matane tutupi, bareng ana iku urung beres urusan lanang wedok. Wa ja'alnakum syu'uban wa qaba'ila sirata gawe bangsa-bangsa suku. Cukup, wis beres mriki, ra ana wong takon sukumu apa, bangsamu apa. Kene pun beres. Teng beberapa negara urung beres termasuk teng Arab niku urusan suku urung beres. Wis ana sing aku suku paling apik, aku turunan paling apik, mriku rung beres, mriki wis be. Wis beres, kabeh sudah sampai pada titik inna akramakum intallahi atqakum. Pokoke sing paling mulia, ya sing paling tak takwa. Mula nang mriki niku masih berandal ya wedi kali iki ya. Kyai wong sing paling dimulyakno niku wong sing ngerti agama. Agama iki Indonesia wis beres. Mangkane wong Indonesia wis melu ro'iyah, urusan suku, urusan nasab wis beres kene niku. Oh, no Ana wong teko, iki lho nasabku ngene, Yo, ribut, ngakir, ya ribut no, akhir wong soalé wong Jawa wis be, wis beres. Lho ngoten kan kudu dipahami. soale wong Jawa wis melu ro'iyah, konsep kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati melano wong sing teko-teko ngunggul-ngunggul nasab ning Jawa wis ora payu, spray wisan. wis telat niku kudune teko sadurunge roiyah mbiyen. Mulane roiyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Musyarakah niku cara wong Jawa jenenge masyarakat. Musyarakah niku masyarakat niku. Ya wis urip bareng ayo saling melengkapi saling mengi, mengisi. wengi isi sing sembayang kiai sing nyiapna sarung ci Cina. Longok -longok gara -gara dindi, sing longok-longok kiai gara-gara pikirane neng ndi-ndi sing nyiapno rokok ci dina sing nandur bawang niku santri sing tuku niku ci wis e, ngoten niku wis rukun la iku namine musyarakah wong Jawa ngarani masyarakat lho konsep itu sudah berlaku mulane no, ana no, wong teko anyar-anyar rada aneh-aneh nggowo gendera kami ini bendera la ilaha illallah bendera Rasul, ya wis telat kue lagi ngawak gendera kene la ilah ilah lo wis dati tahlilan bendino dino, wis beres wis, rampung struktur masyarakatnya sudah musyarokah Mulai nek beto faham wa syawir Rumfil fil amri bermusyawarah untuk menyelesaikan urusan mulanya bermusyawarah, wais oh, orang-orang no. yang dibedak-bedak ya wais, begitu Sawaro kok pengen melokmu Sawaro dadi DPR, ya dadi ya ngono daftar. Kapan rasa ditakoni nasabmu sapa, turunanmu sapa, pokoke duwe bola ora duwe, beres wis. Raono nah, sing takok, uripe wong Jawa iku enak. Lho ngopo sampean arek balik kesukuan, keturunan, wis prei wong Jawa niku. Iku wis mbiyen wis dirasakno nek ora enak. Nek ora turunane ne wong top ora iso dadi wong Tapi ku kuno, nah saya menerima lo sing model ngono ku mana? Eh, jenenge wong gendeng mangan apu, ku ya Balik zaman kuno, wong Jawa ini ku wis melu kanjeng Nabi, melu Allah, inna akromakum, intallahi, atakum. lo ngono sampean suarane ape? Yo ya, selawatan, apa-apa. Wes pokoknya sing suarane ape nyakel mix selawatan. Orang-orang sing takut itu turunan Nabi, orang-orang yang orang Jawa. Lah, ngun, balik, Ini Indonesia makane kita maju. Makane negara-negara sing isih ribut keturunan, ribut apa? Ora maju niku timur tengah Yaman padu Suriah padu. Libya gelut, Iran Irak gelut. Kene nyantai ten. nangis lah turunannya sopo lurah syukur sukur minta umbahnya jadi lurah, mengonot tak dan kok sesu anas yang luwe oke bolonya, lalu di iso kalah sampean sesu lho, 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 pak lurahnya, lho, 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 Indonesia, sampean arut duet-duet kok iso dagang bawang budal dagang, lho, anas yang takok suku apa pokoknya saling mengelengkapi, saling mengisi mengisi, Indonesia Mangkana no iso nampa. No, um, lah Kiai mesti ora mbutuh dowo gondrong wis ora ana sing takok gondrong ki apa ngono. Ya ora ana sing takok wong Jawa kuwi wis rampung ngono-ngono kuwi. Pokoke anger sing disampekne no, iku urusan agama ya ditom um, ditompa. Masya coba gede nek disampekne no, bab gelut ya moh wong Jawa lho kuwi opo, Mencuban kelo gelu, ngejak gelut. Mase zaman rupane elek apa tapi sing dijakno apik ya apik wong Jawa kuwi ngono. Ora ono sing takon, lha iku namine nopo? Ba Syawirhum fil Amri menggunakan konsep musyawarah. Nah, totonan tatanan rakyat musyarokah masyarakat sing nota jenenge wa wali mulo daerah diarani wilayah, mulo al wali al Naseng nata ngoten niku biyen sapa? Ya wali-wali biyen sing diarani wali, -wali, wali so wali songo. Enggeh sing sakniki niki ya gak nek terusna ngono tok. Garek enake terusna no, selawatan. Ini kan terusna no, tok. song Jawa kan menyen kit biyen senengane nyanyi. Mulane dikaei selawatan ya mlebu keki sleng ya mlebu.

Marhaban ya Nur ini Marhaban Marhaban ya ngono tapi ini sing nyekel kok dangdutan Adela ngono ya sece Biarlah semua berlalu hadapi seperti apa lemah malah Bunga kan mekar mesti kemarau Nah, aku harus arep ngecek iki Berarti ibu-ibu iki -ibu pengajian ko, yata, to, to. ya teko, dangdutan ya ta? Lah saale wong jawane pancen obine nyanyi. Mulane ya selawatane ya gowo gendera, slang ya gowo gendera, Ivan Fales ya gowo gende, kampanye ya gowo gende, itu khas wong Jawa ora kok krana selawatan ndang gowo Ana Iwan males ya gendhe. Gendhe rasane wong Jawa hobine nyanyi ket mbiyen. Ngaten lho. kita niki enak. Wong Jawa niku lungo-lungu ora menthok, ya nyanyi. Tok mentok, tak kandani. wong menthok kok dikandhani. Ora lentang ya yen ning tawon ana lentang. Cahyu nembang. Para semut ya nembang, semut ireng anak-anak kebo bongkang nembang. Peru ya nembang, tak duduk nganggu pipo ledeng ya nembang. Bahkan wong Jawa itu pun tembang khusus, ini tembang silet, Wong Jawa tak sih tu silet, Demok silit, kudi kenayu kan nembang <laughs> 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 cepol. Jadi fenomena gue kendiro, fenomena gue masih kepian orang Jawa itu. mulakno cek gak nemen-nemen, wong bianiku nge, okay? colawatan cek gak nemen-nemen, ya tabuannya wong cok nemen, nemen, nemen akhirnya ya meng, tanakartawa, asal-asal ah, so, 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 ini tabuannya nemen, sone gede-gede, gak wong ya mesti joget, wong wong cowok, ya nafsu ti, ya nafsu ti, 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 ti. Ya, joget, Wong jenengane disone iki gedhe, ana dangdut yo joget, ana selawatan yo mesti jugo. Joget raketan jempolet kok yo ngene. Yahana ana, yahana mesti ana sing obah wong joget. Mene sone ban banter. Dadi mlano Jawa kena selawatan model opo yo seneng. Sing model dangdut yo seneng. Ya Rasulallah salamun alaih nah, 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 nah. Ya Rafi Asya Doh, nyantol Ya Uwailal Ya Uhailal Jud Nah melalui kapan-kapan dijajal Grup solawat model ini Sekini Singkono grup solawat model nasi daria Ake-akean penonton Enggul ake sing nasi daria Soalnya ada lagu dangdutnya barang Sing seneng India Ya Rasulullah Allah, salamun alaik Ya Rafi Asya Lo nyantol Apa Ya jirotol Ya wailal ju Naknu jiranum Ara mili khasani wal asani, Na'riful badoha Rifuna wa sofa wal bay Tumhi ho mata tumhi ho Itu Sing jawonan ya yeah, seneng Ya Nabi Salam Ya Nabi Salam Alaika ya Rasul Salam Anglia numpa lo cecetes ngono ae lah iki meneh cecetes ngono ae lah engge sing sunda ya sundonan ya rasulullah salam salamun es lilin macete ala pamuda iki asline nopo kenapa setiap lagu masuk ke sini Kau dosen seneng? nih soalnya Jawa jawabannya nih soalnya neng ngelak, ngelak, apa komuniti kayak Ison Gawa wo gendir tambah seneng neng ngene nge. gak mau menjadi setan. setan lebih neng, Yang merasuki yang merasuki bodoh. neng, neng, fenomena neng, fenomena neng, neng, terjadi terjadi di grup dangdut, terjadi di grup rock. Sama saja sebab nopo manggone neng yo, yo wong Jawa ki senengane nya, nyanyi mulak nopo Arab senengane nyanyi duwe alat musik jenenge terbang. Terbangi gampang gawe kayu dikeruai temple kulit itu nenteng. Wong Eropa duwe gitar kayu dikeruai temple ita. Ali gampang bahkan tali ini teko ban weyodhati dum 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 beri, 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 beri. Kaya <tik> tapi wong Jawa yang duwe alat musik jenenge gamel gamelan terbuat dari logam itu susah buatnya artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam da. oh jadi wong Jawa itu seneng aja, apa seneng Wes sakniki misale khol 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 neng dindi, arep kuburan kuburan kuburan. Lha wong Jawa ki biyen niku ya seneng. Dadi ora kok yo wong anyar wae sing seneng opene kuburan opene khol. Wong lawas Jawa niku ya seneng. Cuman jenenge ora padha. Nek wong biyen niku dang hiang. Dang hiang, nek ngarani mbah buyut sing tuwek, niku jenenge dang hyang. Dang hyang nek wong Arab kan saykhun suyukh. nek uwane akeh saiban nek wong londo grandma grandpa nek wong cina oma opa nek wong Jawa, danghyang mula nek danghyang niku wong tuwek mula nek dijeguk nggurune tok jenenge eyang nek dikebleset sithik dadi danyang niku basa jowo terus anak putune ana apa-apa takokno karo eange niku yang aku arek nandur enake kapan O salah sawu legi oh ngene. Lah, napa-napa sing ditakokno danghyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi. Pundi kudu diesto dipundi-pundi. Sebab dawuhe dipundi-pundi mula para danghyang diarani pepun. Pepunden omahe diarani pun. Pun niku basa Jawa. Cuman ustade wegasi sinau dadi paling gampang bitak musrik. Bitak musrik niku soalnya ora gelem belajar. angger ra paham langsung bisa ah, musyrik ngono mawon. Niku lah suwe-suwe anak putu niku merantau karena panganan entek. Setahun pisan kaya kaji tedi ngoten niku mulih ngono Kok Jakarta nanti mau kaji tedi Ya kaya ngono ku merantau terus mulai, mulih nggawokno oleh-oleh. tidak digakno oleh-oleh. Nah sing digakno oleh-oleh ana sing wis mati. Nek sing isih urip diparingke karo sing urip nek sing wis mati disembahyang, sembayangi nah nyembayangi mbah buyut sing wis mati upacarane jenenge serodo sebab upacarane serodo mulo dilakoni jenenge nyat dran iki eh, bahasa Jawa terus dikandani mbah buyutmu rung mati se urip ning pindhat alam jagad cilik ning jagat gedhe mulo wong Jawa merui kaki danyang nini ganyang itu kan basa Jawa ora kok basa demit kaya londo orang paham wong Jawa ngerti-ngerti animisme, dinamisme ini. karena ora paham nah Islam teko ngulangi podo jolali mbah buyutmu waladina jau mimpadihim yakulu narobana gfirlana wal ikhwanina ladzina sabaku nabil iman, sing teko guril itu gak ada lu ngodisik, sing gawai iman, nah mula terus wong Jawa, sing Islam marani kuburan mba. bahne mbak bahane fazuruha ya terus ziarah kubur di kandani rung mati mbak buyutmu iku lataku lima yuk talu visabililai amwat bal akhya on ise urep jadi wong wong mati ini ku necoro islam tak sewu urep bal akhya on ise urep lah sebab saya urep mulo coba genteni kuburane Mula coba salini makame sopo wong wong ise urep neng jeruk kubur kuburan ini rawle mulan orang itu ngeleh kuburan ini rawle Jenenge iki ngono ora oleh ngerti wis tekan meneng ngomah e. Nggih, lah sapa ila hadrati ilaru ruhi. Nah wong Islam yang ngulangi Mbah Buyutmu gak gakno makanan sing akeh nek mati. Ning aja mbok gelek kuburane ning panganen dhewe de, jenenge sedekah. Mulo srodho nyadran klepon istilah sedekah. Mulo ana istilah sedekah bareng dilakoni jenenge sedekahan. lah berhubung sih disedekahi kita mati neng jeru bumi ono oh, istilah sedekah bu bumi deh ono tok leket biar wes ono mulu saat niki wong cowok neken ngopeni wong mati niku sen seneng kol ya, seneng tahunan seneng telung dino seneng soalnya ajaran kita biar wong cowok niku wes hormat kali lelu leluhur nah. kaya islam peduk wong jawa wong arab itu bisa diulangi mien Lata jalu tu aar rasuli bayi nakum katu a iba di kumpak bo. Wo nabi ku wo ngundang nabi ku koyo wing undang So ale wong arab niku kum biar nabi muhammad celo mat ngono toh, Mat ngono. Nah wong co niku, ni ku we Wong nabi muhammad niku ku lahir lima ratus tujuh puluh satu. Tahun petangatus wong co wis duwe kerajaan. Tahun lima wis duwe kalingga. Oh co kok nyolong nyaduk ora barangnya wedi ketok sikil sikil itu dia coba kira satu turunnya Islam teko itu wong cowok jahiliyah yang buatan sing diarani jahiliyah itu wong Arab sing ulangi jahili sing arani jahiliyah itu gusti al gusti Allah wong cowok wes pinter zaman semono zaman kadang salah paham Indonesia kalau tidak diajarkan nenekmu, Yang kami masih menyembah pohon. Kita kapan wong Jawa nyembah pohon? Burung tahu dul. Bang Jawa, wong Jawa niku ngemuli wit ora ditebang karena itu sumber air ngono oh, tok. No. Panjenengan sapa? Wong Jawa ngekeki sesajen ning wit aja oh, mbok tebang, ana oh, no sing duwe. Lah saiki arep nebang, ya digepuki karo sing duwe, wong sing duwe negara. Dadi mase ora dikeki sesajen, ora ditebang uwong. Lha iki kan anu Lha ono sing duwe, aja oh, mbok uyui jenenge mlumbang. Mulane dikeki kembang hati ati karo sing duwe manukmu buntet ngono lho. Kayu Jawa niku carane ngono. Lha ngono. Kana nopo? Banyu ya ono sing nganggo ni, geni ya ono sing nganggo nganggo ni. Lah kan ngono niku. Lah Jawa karifane ngono. Lah mlakno Islam teko niku wis enak. wis ketemu dengan wong sing bahasane ah? alus mulane Islam Neng Jawa niku ah? alus. Aene endi ta wong kae? Ajeng dahar. Sing iku mau ajeng nedha ma nika. Niku ajeng maam. Lah sing iku arep badhok, wis duwe. Engko arep nguntal ngono wis sare? Iku nendra. Pak camat yo apa pun tilem pun nendra. Lah sing upang negerdhu kene endi? Ah Terus dua orang Jawa itu ngoten-ngoten pun komplit. Itu sebelum Islam dah, datang. Jadi mulanya cita-cita akhlak wong Islam bisa berlaku di tanah aja, Jawa. Lalu Jawa ini mau ganti. Mau contoh no kono. Jawa tadi jahili. Jahili ya. Itu masalahnya. Kadang sampai yang nom-nom itu tidak paham. Orang Jawa itu bongkar. Mau datang no-kono. Akhirnya datang kono Ya padu ya. Lihat hancurkan Allah Akbar lho kono iki rampung tekan kini rum lali bangsa ini kono mulai no kene ini, akhirnya dengan konsep ruh musyarakah musyawarah jadi nk ri makanya wong arab satu bangsa pecah puluhan negara wong indonesia puluhan bangsa suku mampu bersatu dalam satu negara kesatuan republik indonesia loh iki Om um, Jawa budayane iki wis apik, endi sing elek? Ayo. Pengen eroh aku. Budayane ora ngono sing apik, ora sing elek. Jarene sapa kok apik elek Ditumpeng elek, keris elek, ponwage kliwon elek. Lha la ya piye? Nek kepen duwe. Wong Jawa duwe dina, wong Arab duwe dina, cuman digathukno 4 karo 5. Singkono ahad siji isnen lurus salah satu lu papat komis limo jumat kumpul sabah api itu lah wong jawa ni pon wake, kliwon legi pa aing oh bila ano sama ngunduh pelam tino kliwon sisu mesti le legi lu gak percaya undun tino kliwon sisu lah lah, legi lah ni ku tiga no lah ono sing pes kato salat gado, poso gado, cuman dino nya, sing menceng, oh ya, ini kasusnya, mbak benu ini, mengselek limang di. dino, soalnya, itu kan, kak sunan kali jogo, hitungan lawas, sak deringnya dicocok, kali sultan agung, rapopong, mengselek limang dino, ini kok, gak ada rumah ini, geser limang senti, lebih gampang, oleh yang lurus, no. itu anyar gak ada anjar, itu bahkan, dandani, yang raposo, tapi melurioyon, itu lebih anjir, Dia kaya ngatain, ini perimbangan budaya. Jadi cocok kabe, ne orang mana orang melu nabi, ojo ngono lagi kata uang angker raja cocok di sini pada no orang melu nabi, lebih itu. Nabi ni gue enam ni gue lo, kalau limo orang melu enam kalau limo jelas orang melu nabi. Tapi ni sing budaya budaya ngono isobeto. Nabi, nabi gue tahu, oke. laku-mlaku terusana wong ngawekno kurma kurma dikawek no kurma di no kembang lanang kembang wehok jare nabi lapa kang ngopo nyapa ku ngawekna no kurma jeng nabi ora usah wong kurma kodak kok kawek no ben kawin dhewe wonng Gusti Allah gawe kurma niku alami kawinhe dhewek de. kembang lanang kembang widokk rasa mbok du wonge jeng nabi setahun berikutnya gagal panen kurma Akhire Kanjeng Nabi ta kok kurmo sepi iki nendi? Lah kira saya jenengan mboten sak dikawihno jeneng Nabi. Akhire nggih mboten dikawihno nggih kurwane ra patek Nabi, "Oh iya iya ya. ya, ya. Ana'a'lamu bi umuri dinikum wa antum a'lamu bi umuri dun." Yakum asbabul hadis niku niku nggih perkara perkawinan kurma. Dadi sak niki anger racocok karo dheke diana ora melu Nabi. Lah ya engko sik, Kang, ora ngono kuwi. Nggih, soalene dibongkar kabeh neng kene sing neng kono wis remuk. Ngono. Oh, ha iki saiki wong nom-nom ayo nyonto Yaman, nyonto Yaman. Patel Yamane neng kono remuk. Abcur negarane. Lah nek pok conto nara tekan kono, oh dadi nyonto kene diremuk ngene. Ya mending kono iku rene nyuntu nang kene, kan ngono karepe iku biyen salah paham malah belajar neng kono. kono akhirnya sing pokono melok ruwet teh kene titik titik gelut, titik-titik gelut. Salah titik tegangan tinggi. Ngono lah yo congono. Lagu zaman gini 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 singgut di sinau. Tela poro wali biar tekor menggunakan konsep musyaroka. Wali-wali sing luwe dice ini wes luwe paham bagaimana membangun Islam di Indo. Indonesia masa luhum fit Taurat, masa luhum fil Injil, kazarin koyo tandu, Tanduran mulanya wong Jawa yang diulangi lirik lirik Tandure Wosu Me lirik lirik Zareen Tandu Tanduran Dan ini, lasing buri-muri ini kadang terselali Menikmati tanduran lawas Ini itu, ini itu dari orang lawas Oh, jombok hai, sebagai haknya orang hari ini Hari ini, makanya no, tidak dilibat dengan yang ini ke. Oh, jadi NKRI yo diperjuangkan biar dua merah putih mawon tadi NKRI sing mati piro jumlah ratusan ribu orang mati gara-gara merah bu. merah putih nah mulanya sing orang perang ya melu melu merah putih kayak nane mbahku nu ya soalnya nopo tegaknya merah putih di belakangnya ada orang ma, mati pitulas Agustus kemerdekaan itu perang kenapa kemerdekaan tanggal 17 soalnya tanggal 15 Agustus Jepang nyer, nyerah kali sekutu Bung Karno ya wes engko mundur didik patlikur, wae le merde merdeka tapi ini sampai merdeka tanggal 4 artinya Indonesia kemerdekaan itu terjadi karena Jepang kalah perang dalam perjanjian internasional negara yang merdeka karena penjajahnya kalah perang harus diserahkan kepada negara penjajah yang sebelum sebelumnya maka ada yang ngenteni likur Agustus itu Indonesia akan diserahkan kembali kepada Belanda, Belanda maka sebelum dapat harus merdeka akhirnya Bung Karno diculik karo Soekarni rombongan anak muda di Gowon yang rengas deng, deng klok. sing nyolong sing gondol Bung Karno nyulik ya Soekarni, Syahrir lu ya jeneng-jeneng lokal orang jeneng tekan dindi akhirnya Bung Karno nurut ya wis tak merdeka no disekseni kalau beberapa orang tengrengas dengklok merdeka pertama dibacakan di 16 Agus terus tapi nek disekseni wong papat wong limo yora seru akhirnya mulai Jakarta dibacakan di semua kalang kalangan karena situasi nggak aman pemerintah Jepang waktu itu situasi lagi kacau akhirnya onok wong Jepang namanya Laksamana Tezi Maida memperbolehkan rumahnya untuk dijadikan tempat pembacaan panca, eh, proklamasi. Masida di Omaita Zimaida, dudu Oma ya kepisah ngono dudu, Kang lu ngono-ngono ku kudu dipahami dina iki. Soale sing perang uang wong ngono kuwi. Terus panitia persiapan kemerdekaane ketuane jenengane Rajiman Widya. Dina nek jeneng Rajiman niku jeneng lo, lokal ora jeneng endi-endi lho. Kaya ngene-ngene iki nek ora dijelasno, mengko cah nom-nom ora paham. saya ini kata orang nom nom senengane yang itu mbahku ini mbahku yang gawe pitulasan karena nenekku lembahmu mbahmu turu apa gitu lagi penting dijelas no, jadi saya salah Nenek ini bukan persoalan kebencian pada siapa-siapa orang mendudukkan persoalan orang-orang yang sudah meninggal demi bangsa dan negara Wongi mati tenan demi negara itu orang kok mati-mati nanti kok kuyon Lono lono. Ateh coba terus. Wah, itu anting ini. Ora, oh, iki bangsaku. Di mana yang berjuang nenek moyang? Moyangku singono, sing ngono, sing lunga perang 10 November ya wong Pemalang. Santri-santri neng Mbah Hasyim asa, As'ari sing dawa Mbah Asim budal perang. Kok cirebon budal kok kene Bu? Budal. Dadi ora terus merah putih kakekku. 17 Agustus kakekku lu ora iso ngono kuwi. Ini Indonesia milik orang-orang yang sudah mening meninggal sing mati-mati perang itu coba mbok gawe sembrono. La taqulu liman yuqtalu amwat bal ahyaun. Lho kadang ini kula kudu nglurusno. Sebab nek orang kok cah cili-cili, cah nom-nom ngene iki iki iso ganti pemahaman. Dipikir Indonesia merdeka itu bukan karena perjuangan Babuyute tapi karena outsourcing itu repot ya ji mau kaji tadi ini aku tetap ulang jadi oh, ini Indonesia sehingga akhirnya saat ini kita menempati berlindung di bawahnya sebagai konsep negara kesatuan Republik Indo Indonesia ya, makanya negeri ini halal sampai tadi bupati halal tadi polisi halal Halal, mulane no, ora pas nih, ana wong mengatakan ulama yang dekat dengan kekuasaan ulama su kuwi ora cocok berarti ora wong kene deke kuwi mbuh wong endi Ulama yang dekat dengan kekuasaan ulama anjing lho berarti ra wong kene ngono deke nganggo dalan Indonesia berarti deke iki termasuk penumpang kirik oh, ngono ae boleh lho negara Indonesia sing berjuang sopo. Oh itu diluruskan. Nah, iso, ini IKN digawe sampai utang-utang. Ngono, -utang. kau nasi nulis sejarah IKN kami yang buat, itu kan? Yo, ya, yo ya repot, ngono, suwe, ya. Dan ini loh, maka peringatan-peringatan ini menjadi penting untuk mengingat kan mulanya jeneng ini peringa peringatan gongeling no soalnya menungsa ini ku makal lul kotok panggonane luput panggonane lah lali ini itu, kalau kita peringatan, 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 dibiayai Dewi. Ini Indonesia menangi. Makanya Indonesia ini Islam bisa berkembang, karena apa? Dibiayai Dewi kali masyarakat. Masyarakat deh. Jangan nandur ya dipupuk Dewi, sangoni Dewi, ke Indonesia. Sudah, karena apa? Konsep musyarakah berjalan, konsep ro'iyah berjalan berjalan tadi opo opo ditanggung tanggung dewa kali roya kali masyarakat nah ini mestinya dicontoh oleh beberapa negara yang gagal membangun is Islam Suriah Islam dibiayai negoro negoro ini bangkrut Islamnya melubu ubar Libya Islam dibiayai negoro negoro ini bangkrut Islamnya bu ubar makanya orang Indonesia harus ngerti ngono Islam ditanggung oleh rakyat rakyatnya mulutan mulutan dewe isro merot isro merot de dewe ini tanggung negara negara ini bangkrut ini. tapi ketika NKRI membutuhkan kiai selalu berbicara paling de depan makanya kiai selalu menjaga kerukunan dungo ngono nih iso ojo ijen dungo bareng pak ba, bareng kiai ini sing dungo santri ini sing aminah Amin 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 sing dungo tambah akeh dijak ning alun-alun jenge istighosah kubro nek wis tekan kono roki kabeh terlibat ono sing dodol soto ono sing dodol tahu ono sing dodol plembangan ora ono sing takoni kuwi kok dodol bakso ning acara pengajian agamamu opo ora eneng semua bebas terlibat di dalam kehidupan rakyat Indonesia ana selawat ijen-ijen ya wis ayo bareng-bareng Mula ana Wonokromo bersholat. Wah, ya gendera Payu. Cagagang pancing ya pak, Payu sablon Payu. Nggih gagang pancing sing gawe ya wong ora wong, is, wong, is, wong Islam. Gendera sing gawe kaene sak sablone ora wong Islam. Wong Islam, ngono kan sing nggibarna gendera Palas Palestina. Ngono Lah sampean ora ngerti Palestina iki ya duwe masalah dhewe. Sale napa negarane ora gerem rukun nek merdeka iki ya, ya kudu rukun Palestina iku merdekane ora ru kon prasamu krana kuwate Israel yo ora yo krana Palestina dhewe ora ora rukun Indonesia kenapa bisa merdeka rukun TNI Polri pasukan-pasukan kemerdekaan rukun di TNI Pol. Polri kono Fatah Hamas ora ru rukun dan era rukun ya dibantai karo penjajah sebelum Indonesia rukun ya dibantai Westerling dibantai Lon Lon ya ora bengak bengok ya tulong, tulung ya perang ya dilawan ngonoai akhirnya Nusantara Indonesia berdiri dan satu-satunya negara yang merdeka karena perang merebut kemerdekaannya satu-satunya dunia hanya ada di Indonesia. Lungo nunggu tadi. Bagak no kita manusia kadang orang ngerti rumang samu Palestin itu masalah ikon jopo, neng jeru ruwet. Masih zaman belo kau ya opo, neng jeru ini rukun ya tetap ruwet. Dengan kodok karu sampai yang tak tukok terbang sing paling ape, tapi neng nabui ngabur ya tetap suwek Dengan son tiga wes sing ape kalau opo, neng sing noto setrum bulat yang kau suwe suwe kun

Kenapa sekarang Ethiopia? Ayah ini negeri Ethiopia, siapa yang ngerti? Habasyah. Biar nagrono kelaparan di Ethiopia. Karena apa? Bendino ribut antar suku. Bendino ribut antar warna kulit. Akhirnya terpilihlah presiden yang menerima Nobel. Akhirnya yang diutamakan itu kerukunan. Yang diutamakan itu apa? Yang diutamakan adalah jangan saling bertikai. Saiki Ethiopia bangkit menjadi negara termaju di timur apa di Afri Afrika. Soal kok wis ora gelutan. Mulane nang kene ana wong tititi gelut-gelut mumpung durung tugas TNI Polri. Mites wong kaya ngono iku. Ra entuk urip. Engko nek kesuwen banter ora sabar budal dhewe lho ati-ati. Ra oleh. Semua sudah punya contoh. Libya lepas wong sing senengane gelut di Jarno jebol bangsane morat-marit. Syuriah wong sing senengane gelut di Jarno bubar korat-karit. Afghanistan wong sing senengane gelut di kek inggon bubar korat ka karit. Yaman utara, Yaman selatan gelut sampai saiki ora iso rampung, soal e petiti, petiti. Wong kene ana-ana sing model-model ngono, tugas TNI Polri apa pitese kesuwen. Lho tepuk sing banter kase sungkan-sungkan. Lengge dadam masala dad mampan. Karena apa? Manusia yang baik itu digambarkan oleh Al-Quran. Lakot kholak nal insana fi aksani. Takwim thumma rodatnau asfala. Sab illa alladhina amanu wa amilu tadi Jadi saya ingin dandani menung niku ke api ane ago. agomo Tapi menungso sing ape, ago sing ape. Sopo sing jamin. Wahadhal baladil. Amin. Mulanya sumpai Allah tang ulul azmi watin demi buatin teng nabi no. Wazaitun datang Nabi Isa, Nabi Ibrahim. turisinin datang NabiMu Musa. Sumpah Allah datang Nabi Muhammad nopo wa al Baladil, Amin. Dan ini tentang keamanan bangsa dan negara. Bangsa negara ini rusak, menungsoni rusak, agomone ru rusak. Makanya Isa ngomong bidah, bidah. Ngomong ngopok terserah. Tapi kalau sudah menyangkut Baladil Amin, keamanan bangsa dan negara, orang tidak boleh tinggal diam semua harus diselesaikan karena itu akan merusak manusia, merusak aga, agama. Ojo sampai itu peran TNI Polri. Jihadnya apa? Menjaga baladil, amin keamanan bangsa dan negara. Kiai Raole. Makanya kenapa teroris boleh dibunuh? Karena merusak manusia dan merusak aga, agama. Tapi Kiai bunuh teroris, ya Ikut tugas TNI Polri Densus 8. Lah, ano -ano. Makanya atas nama agama tidak boleh merusak manu. Siya, DITI atas nama agama tumpes karo Bung Karno. Itu PRRI permista atas nama Tuhan sekalipun tumpes karo nego negoro karena dia akan merusak manusia yang lah, yang lain. Hizbut Tahrir atas nama agama tumpes karo negoro karena itu kalau dibiarkan merusak yang lain yang lain teroris Imam Samudra sak rombongane um, kene Umar Patek sapa wong Pemalang itu mengganggu kamu ya ditangkap dene kok masih bisa diampuni ya diampuni balik ke NK R, itu gak kan balik ya diselesaikan secara adat ngono ae ya ora karena apa menyelamatkan manusia yang ba yang baik sing apik aja ngasiru rusak tikus ulip neng alas oleh tapi neng melebu lumbung padi tiki apa pites tikus soalnya nopo merusak lumbung lum. lo itu konsep wahadal baladil amin mulai orang-orang yang berjuang demi baladil amin untuk menjaga manusia untuk menjaga iman untuk falahum ajrun gairu memnun itu ganjarannya yang nggak pernah putus nah, ini ulah ganjaran nggak pernah putus sih gue harap-harap menung menungso gini gila, harus dijelaskan. Nah sekarang kita punya Indo, sia, membangun kerangka roh, iya musyarakah musyarakat, Indonesia. Saya kiisong ngerasa no enak, gini, tapi di belakang Indonesia sing enak, sing mati piro Saya ngitung, yang meninggal di Comal ini, piro yang meninggal di Pemalang ini, piro Saya kisong enak, karena yang lewati jalan sing mati piro. saya Yang meninggal yang meninggal di Pemalang Saya enak, gak yang gak Obat ini londo Kematian ribuan orang Bahkan ratusan ribu Bahkan mungkin jutaan Anak bangsa Indonesia Saiki menikmati numpak Avanza dalan dan Denles Mula rao Kalau dalan ini kami yang buat Ya rao oleh oh, itu darah di belakangnya darah anak Indo Indonesia. amban raiso. Itu namanya sejarah bangsa apapun yang di belakangnya itu pasti darah Islam tegak itu siapa yang mengorbankan dirinya ya suadak zaman kanjeng Nabi 7500 orang kures nyerang orang Madinah ditabrak karena orang telu ngatus telu telulas 313 itu siapa yaitu orang yang mengorbankan darahnya untuk kejayaan Islam mulut makame sampai saiki si enek makam padharpo ganti jenenge ora wong kono sing mati kok jenenge wong li wong liya ndak boleh lah sing mati pira perang ukhud niku sampe saiki kuburane isih ana parani jenenge isih ana iki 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 ya aja kuburan kuburane ora wong sing mati kono kok sing jenenge kene ora oleh amun ndak bisa ini harus fair melihat situasi seperti ini karena dawo Allah bal akhyaun saya urip orang-orang yang jihad bisa belilah lagi saya urip coba arani mati. mati ini saya urip ya coba ganti jeneng, jeneng ini, jadi pelanggaran terhadap aturan Allah menyebabkan situasi juga nggak nor nggak normal oke okay. jadi kita tuh uang-uang sih mati gue tenanan Indonesia merdeka ini sih mati toko Aceh sampai Irian cutnya den mati mati tenanan nih ura karnaval kang Ati murah digantung kecil kecil itu digantung tenanan mati hari gua ya uwe seorang mana uwe seorang baru ranu pak sedan ura opo mati pejuang pejuang yang meninggal di ponegoro nih gua menyerah teng Megelang gara gara nopo nek orangnya lah beneso anak buah panggilan di ponegoro yang ditangkap gua dibelelon doneng lapangan megelang situ akhirnya itu nyerah kang Masa uang ramelu melu terus si disembeli sitok sitok mati mati tenan rai sahurip malah emang mati ketoprak jangan macam-macam dengan sejarah bang karena setiap sejarah yang berdiri di belakangnya ada para syuhada yang meninggal di jalan al Allah Jadi, tadi sampai menikmati kok ngene lagi mati piro sih bapati alas sawah ini biar cokot ulo piro loh ngene kene jati tok biar jalan ini kasih tadi Saya mulai padang sisa si di dimah enak apa sing en sing duwe lem lemah ditinggali Mbak buyut Mbak buyut eh. sampe dadi anak sing berjuang ya wong tuh wong tua kadang ngon wong, wong tua mati malah repoti utang barang lu sampeyan lahir di utangmbek wong tua pemenehar malah utang pengen di motor utang pengen sekolah utang tadi gentenan begitu wong tu mau mati utang no lu no gentenan urip niku Lah itu akeh ono sing akhire mempertahankan agama ono sing mempertahankan menungso sing terusno mempertahankan manungso sekolah dari dokter sekolah teknik ono sing mempertahankan agama mondok ono sing gaya mempertahankan model N.O., ono sing model Muhammadiyah, ono sing model LDII, ono sing model MTA, itu tidak lain dan tidak bukan untuk apa menegakkan ajaran Gusti Allah. Tapi begitu ngerusui NKRI, mau atas nama agama, mau atas nama nopo, tidak boleh dibiarkan. Karena apa? Itu akan mengganggu hadal baladil, Amin. Dan ini loh, itu tadi, kok pikir Indonesia itu ramelu nabi. Nanti sampai bersolawat iso enak soalnya Indonesia dielok no kanjeng. Nabi melu ro'iyah melu musyaroka, derek konsep musyawarah, derek konsep wilayah. Iku ngopo lek gak melu kanjeng. Nabi terus jadi panca sila inna akromakum kedudukan tertinggi adalah kedudukan manusia kepada Allah maka yang tertinggi di dalam Pancasila adalah ketuhanan yang maha Esa menempatkan Tuhan di tempat tertinggi itu. Nah konsep hidup bersamanya apa? Kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia untuk sampai kepada keadilan maka harus ada persatu persatuan. Kalau untuk sampai pada persatuan harus ada kerakyatan, kedudukan seimbang yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwa Kilan, kalau itu ada maka tercipta keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo nih selalu ikut jenenge panca sila monolodul nila nah, anak-anak sekarang wis diulang game tadi kadang rano sing jelas nawong no, ini niki nera sing tuwek tuwek ini ngeling no mana maka alhamdulillah Nanti Indonesia ini sampai apa mau ponokromo bersolawat ono napa karena panjenengan dewi iki melu kanjeng api Jadi rakyat iku melu nabi konsep raiyah niku kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati iku ketika islam datang ke indonesia lak iki digawe konsep mau maune benekat tunggal ikah, terus jadi kerakyatan lho la nek indonesia negeri tau kucing tau gud ya kowe kuwi kok ora kok tau Eh, alhamdulillah sampai nih semanggon koyok ngene. Suriah wes raiso rukun koyok ngene. Libya raiso rukun koyok ngene. Arab rukun di beto titik dikepui. Tuh, Afghanistan Beto jenggot bedil-bedi, bedilan kene jam semene ngekek-ngekek ora apa-apa. itu Indo. Indonesia mlana muga Indonesia terus berjalan. Lah kuncinya Indonesia tergantung sopo ke depan Ya tergantung ibu ibu, tergantung wedok-wedok niki. Soale napa? Almaratu aimadul bilad ila solihat solukal bilad wa idza fasadat fasatal. Pilat ele apike bangsa negara tergantung wong wedok. Kenapa? Karena setiap laki-laki pasti keluar dari perempuan. Lha wong lanang nak mene dhuwur mesti teko wong wedok. Tahu dilungguhi karo bokonge wong wedok. masih yo lurah gagah ngene ireng koyo aku ngene ya tetep. Begitu metu lunggui wong wedok. Dadi kabeh wong lanang tau dadi bok, tau dadi apa kursine wong wedok dilunggui dipek ngene iki apane. Engge ta. Adek medune iki mengku, metune kan mengkurep ten Lah mengkurep mesti ngedep silit ngene. Ngene iki mesti Wong lanang anggar weruh silit muser ra niku napa? Soale no metu pertama petuk si cilit, andane mlakno wong lanang hati-hati. Wong -hati. wedok ya aja sembrono ngumbar silit, saare wong lanange anggar weruh silite wong wedok mesti ngene. Wong kawitan metu langsung kambus si silit ta. Ulah mlelakno wong sak kuat-kuate wong lanang petuk silite wong wedok langsung ngene ke uwe. Lha kok nguyuh sampean. aku iki opo anane kok Masih lurah ngene gagah kok ngene. Angger bulu rapon Rapat ning balai desa kok ora mesti diomeli karo bulurah, lurah. Dene ngaten niku. Mulane donya niku nek wis wong lanang sak gagah-gagae gagah, wong ampun. Nggih sak jeru-jerune sumur bandara niku isih ana kebaki iseni pesawat siji ngono ra kamot. Sumur weda diiseni bandara mlebu iseni sawah sak comal entek iku kadung wong lanang pepek-lepek karo weda sampun. Lha nggih, la mulane ya kalae karo wong weda. Mulane wong lanang kudu tenang sampean. Lahir senengi-senengi ibuke. Lakne lahir apa cilik diseneni karo ibuke. Mlebu sekolah seneni karo gurune. Rabi seneni karo bojone. Yo meli bojone begitu mati diseneni meneh karo mung karena nakir di saumur urip memang lanang itu untuk dimarahi. Lha nggih mulane wong lanang sapi pira kuwate kuncine neng wong we. Wong wedok maka kehidupan berikutnya pasti tumbuh dari perempu. Perempuan al-madrasatul ula mulo ngopeni wong wedok niku penting, soale nek wong wedoke apik ya, apik. Lah mulo jarene Kanjeng Nabi, eh jarene Gusti Allah, wong wedoki kaya sawah, nggo nandur. Nisak hukum harsul lakum wedokmu iki sawahmu. He wong lanang rungono kae sawah. Nek pengin tuku lane apik, sawah e diopeni. Sampeyan pengin panene apik, sawah e diopeni, ditandani. sawah wajah kotor, ini sawah sampah yake, tukulannya, eh, mulana wang widok ini mulai jerawatan, itu kok no skin care, itu penting, enggak wang widok kok pengin gelang, itu kok no gelang sawah dandani, wong widok lu ngoneng pasar, kok wis mulai drewes-drewes, wang lanang rapatnya seneng, wong widok ini beli potan anu pedak, itu kok no afan, Avanza, lah itu tugasnya Wong Lanang. Wong wedok turu kok keringet tewes mulai apek tuh kok no AC. Wong wedok nyuci kok tangannya wes mulai kasar tuh kok no mesin cu. Cuci sawahku tuh selalu terlihat bagus agar tanamannya ba bagus. Sawah kok tewes mulai bolong-bolong tuh kok no daster sehingga sehingga bela itu tugasnya Wong Lanang. Cuman ngeteh niki jarang disampaikan no soal kia ini Lanang. Wonten po sing banter pun gak apa-apa. Ya aku tak ngulangi sing lanang-lanang ning kene cek ora lali. Sampe nek nandur niku dipupuk, wonten? Dibanyoni, wonten? Supaya tandurane apik, aja nganti garing. Mula wong wedok ya ora entuk garing kudu dicekeli du duit. Du. Lengge sawah niku nek garing ya tukulane eh elek lah wong wedok nek ra nyekel dhuwit ya pengen bakso melat melat ngono anake ngiler ngileran lho iku rumus kok Mula wong lanang nyambut gawe nggo wong we wong wedok lha kok abot temen tanggung jawab wong lanang Laku kowe sing nampa yang saya terima nikahnya kan wong lanang wong wedok tahu tak saya terima ora tahu jadi wong lanang nek nampa terima dengan segala resiko resikonya, ngopeni wangwita, ya kudu mau sak cerewete, sak ngamu ane, misalnya lemu, ya sak gendute, ya kudu ditri newis rakwat, nganggu fario, ya tau kok no jes, jes rakwat, ya tau kok no kijang, kijang rakwat, tau kok no fortuner, isih rakwat, tau kok no trak, kegeden, tau kok no bes, itu wang lana, Ya ikut kabeh mulana wong lana wedok cerewet. Ya kudun terima. Sampai dikai morotua bawa tompa. Ya sampai tompa sapa morotua aneh. Di morotua cerewet ya tompa. Nen salah yang biar anaknya Saya terima. Lu mulana diterima. Mulana wong wedok dosa. Lanang ya melu dosa wong sing nompo. Na wong wedok dosa. Lanang dosa tapi wong lanang dosa. Wong wedok ramelu do. Dosa wong ramelu nom. Nompo. Nih. Ayo rungokno ngene iki wong lanang-lanang. Ha iya mulane wong lanang iki ra enak, enak wong wedok. Nggih to? Lho nggih wong wedok iki misale kok mana, aku mau nyusoni oleh ora dosa sampean. Wong lanang kudu golekno banyu susu-susu. Lho rungokno ngene iki fekeh. Wong wedok kok aku mau nyuci oleh tugase wong lanang golekno tukang cu. Bayar, eh? bila, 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 bila. Aku dadi wong lanang, aku rabi aku moh maneng kene, kudu nyewa no kontra. Kontraan kurang apik pengen hotel, nyewa no hotel wong lanang. Lho wong lanange abot, ra ngono. Ya neraka sampean. Lho mulakno wong wedok niku ganjaranane akeh, soalin e nrimo kekurangane wong la, lanang. Lho sampean iku sesuk pimpinanane mlebu swarga niku sampean. Ayo Pak, oh, tugasmu aku sing ngenteni kabeh, wis masak, macak, manak, wis ngono. Lho, nggih mulane wong ganjaran enak pengin hajar aswat, ngambung tangane sing la sing lanang, sing lanang gak uyel-uyelan ning kono ora entuk hajar aswat. Wong wedok meteng thok nek awan diitung poso, bengi diitung tahat. Lah wong lanang ya kudu juker-jukir Wong wedok turu jejer pojone itu ganjarané salat ning Ka'bah. Wong lanang ya kudu budhal umroh. Lho ngono wong lanang kok petitha, petitine napon. Sawah niku ra entuk diobong. Nek diobong ngoten niku tandurane ni, ma ati mulu wedok yang ngono ra entuk dibikin sakit ha. tidak boleh perempuan dibikin panas ati. Melan wong wedok kudu digawe ayam, digawe tentrem. Ten, Nek ayeme no krana no dhuwit, gak Nek ayem me krono omapek, gekno omapek. cukup ayem digombali, pinter ro nggombal misme ngono tho. Lenggetr kantung kebutuhane. Mulane wong wedok niku panas ngono digawe adem. Misale kok kula niku tau kali bojoku meh padu gara-gara kula salah omong. Ya wong lanang kudu mem memadamkan kemarahannya. Dek dandan -dan sing ayu ya, aja ngasih kalah ayu karo santri. So wonten bojo mulai bar subuh. Sampai jam itu dandan. Begitu rampung, ayo bodal kawinani santri, aja ngasi kalah ayu karo santri. ayo tak geleb mobil mburi kula. Kula ning ngarep kali supir kene, nah bojo kula kali anak kula. Lha kok teng perapatan ana wong wedok ayu jero mobil, rambuté abang kacamatane ning mbon-mbonan. Lambe kula keprucut, ya Allah, pin supir kula. Iku pin, ana wong wedok ayu tenan ning jero. Kulon itu ku rawer nih, bujuk kulon itu ku neng buri kayak lali di jambak neng buri itu subhanallah. Lengono ya, perempuan sudah tersembunyi masih terlihat. Uang, wita, wis, dilesep, bisa keta, ay, matani, wang wit tak pes dulu sepi seketok dasar matanya nih lanang. Kulon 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 ya menang mabo dong panjang dia. Arab muni enggak, ya ramung kan mes kadung ngomong. Aku lah ya, ya sekonangan, ngaku ono engono, pemenera ono, ono. Wis, mulai karung berapa nih kok? Berambang nih kok ini beripati, oh, ini, pedai, ya beripat-eyo, ya dilever, dilever, kok terniak. Ular ya aku mau ngopo, mau ninguno gimana. Tapi kalau uang lanang ya, orang itu mengingkari. Akhirnya kalau iya deh, aku memang melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi itu. Tapi sudah tersembunyi masih dilihat iya, karena aku laki-laki. Perempuan perempuan cantik setersembunyi apapun pasti aku bisa melihatnya. Karena kalau aku nggak bisa melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi, mana mungkin dulu aku bisa menemukanmu. Wah, <tuk> ya langsung, iso ae, ya kendo, ya. Ya gombal emet tuh, aku gombal. Nek wis ngono, itu kayak dua, ramem pan, ngono gimana? Kayak dua abang-abang suwe, soan dua ini. Nek pas ngono, aku butuh gombal, ya wes. Enggak, wong lanang kudu pinter.

Nah, saya nak orang wedok kau wianan mantannya terus kita tahu ya Jarno, kamu masih anan sama mantanmu ya? Enggak mas, iya, tidak apa-apa. Kalau kamu masih rindu mantanmu, rindu kan? Enggak apa-apa, kamu wa aja mantan mantanmu semuanya hadirkan dalam hatimu. Jangan kau hapus mantanmu dari hatimu. Kalau tahu, kalau tahu ni tadi, jadi kalau mantan anyar, petu kulo ni hilang. Mbok saking semangatnya kuku ketuk tak buat neng dingu nih lali ya. Ojere oh, nge manten anyar. Lha kok iso arep lunga ngaji ketuku lho niku derenge enten. Kula kandha bojoku lho Dik, ketuku, ketu ngerti ketu. Pencine lho ketuku kok ra eneng goleknono. Digolekno ora pethuk ketu, pethuk wadah ketu, wadah peci ngene niki. Padahal wadah peci niku sing niku niku isine mboten peci. Tapi semua surat cinta padha dari perempuan sebelum dia. Wah, diwaca siji meneng ini apa ya apa ini apa hmm, ya apa wis rapati rapati semangat ngono banyak wis konangan lo ternyata aku bukan yang pertama ngono lah iyalah tapi kenapa sebanyak ini nah keluarin jawabnya ya enak ya karena aku itu laki-laki yang layak dicintai banyak wanita ya ada gua aja kalau tambah nasu tambah muntah beliau Memang, kenapa kau katakan dulu aku yang pertama? Iyalah, kau yang pertama yang akan aku jadikan istri. Oh, nah. selanjutnya nggak akan ada lagi, hanya engkau. Tapi kenapa sebegini banyak? Iyalah, mungkin juga engkau seusia kita dan seusia kau ini pasti sebelum kau dan aku banyak laki-laki memperebutkanmu, banyak perempuan merebutkanku. Laki-laki dan perempuan di saat lajang seperti padang kurusetra seperti Kurawa dan Pandawa saling berebut kemenangan dan perang itu nggak akan pernah berhenti tapi sekarang perang itu berhenti kenapa perang berhenti karena kamu pemenangnya oh eh langsung langsung ya tong ngaji terus aku yang ngono terus Dongil mantenanya, lo penting. Mangkane lha melakno perempuan-perempuan itu melak aku nek ono wong rabi umur 50 ngono. Lah tak guyu. Lah umur 50 ora rabi meneh iku arep ngopo? Rabi meneh iku ya rabi iku papat iku umur 19, umur 20 iku iku rabi papat ora apa-apa isih kuat. umur 50 ora rabi meneh lha ape kok jak lapo bojomu? Ambekane wis heh, heh ngono Dah iya mulak nene wong nom ni gus sing nom nom ni tak pesen sampean Pengen mangan opo panganan, masa tak usah nyirak nyire. Wong nom pengen mangan opo opo panganan senaja nerung di opo opo. Sesuatu nabis tu wong di opo opo. tu mangan opo opo sampean Mangan pecel di tu asam murat. Pada mulak miniat niat rapi papat kita nom. Oh jangan umur petang puluh, Rain so ngopo ngopo umur petang puluh

nyah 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 ngono lho tadi telat samanek pengen rabi meneng biyen saiki apeng opo saman peteng wis jemblu uyo ngono gaa wis kedual kedui kedual kedui ngono daa orang ngopo ngopo lengge rabi nom ni kuenain opo rapatek di opo opo tadi jaluk wong tua pantes banguruk di opo opo langsung papat singgingo dimoro tua papat enak Lha ngoten niku penting, lha kula niku pesan. nek wong nek wis niat rapi papat di bawah usia 20, maksimal usia 25. Wis di atas 25, eh ra patek ngatasi, mesti nganggo obat kuat. Betul ta? Betul. Pak Lurah nggih ta? Bawa Pak Lurah ngene ireng gagah ngene. Sepengi dijaluk ping 3, ngesot ngesot. wis wis lali saulan wis lali nggih lho wonten wong wedok neng cagake niku mriki mriki kudu digawe ayem digawe tentrem ojo dikene panas ati supaya kehidupan berikutnya bagus neng niki sepunten nggih mboten nyampe mboten tau disampe ono wong kiyaine la ranang kula wis kula niku tau dadi wong wedok gagal toh Sampeyan ra ngerti, kula niki tau dadi wedok tapi gagal kula. Ora ana sejarah saya ini. Saya pernah jadi perempuan dan gagal. Melana kula karo wong wedok niku ra tau pak, ngomel saiki. Tahu Pak, kula gagal dadi wong wedok. Dadi kula mulih ngaji, kula ngomel gara-gara omah niku berantakan. Bojoku tak omeli. Lah ya, Dik, omah kok rusuh kaya ngene iki. Ngene anakmu. Lah nek anakku ya kowe ra ning kene aku ya ngono. Makanlah, saumur umur jajal tadi betok. Belaku karma aku pokoknya tadi betok. Iya, coba jadi perempuan. Ya bes, tak aku tak tadi betok. Karena mobil. Ya udah kita bikin perjanjian. Akhirnya ku tadi kali, bujulot kayak perjanjian. Saya Ahmad Muafik akan menjadi perempuan mengganti istriku selama 24 jam empat tengah terakhir ini ku. Akhirnya jam luru pergi, bujulot tak usir. Minggat tuh nasi toh. iki ana dhuwit 10 juta no. Gue seneng-seneng. Go mobil sing endi kok nek kurang tambahi dhewe ngono. ATM muntekno karepmu wae ngono. Wah akhir bojo kula lunga, yes ngono lunga bojo kula. Oh areng kula wah dadi wong wedok iki sewengi iki 24 jam. Akhirnya Akhire kula ya. subuh-subuh nggih. Subuh-subuh kula nggugah anak, ngenteni bojo kula, nak-nak tangi, tangi tangi. Nah, Ora no, sing tangi. Baca kula ini anak ratang kan di jiwet. Kula jajal jiwet. 3 jol kula. Nanti disadok oleh anak kula. Tapi kula bisa pede. Nih kok bisa-bisa kuat-kuat. Waduh kula anak kula udah nangis. Medon kula pembes. E -e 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 -e. Wah mumet kula iwek. Ternyata ora gampang nanti kula wedok ini. Baru ngotot ini adus. Tak jejer tak semproti. Oh nangis kepanasan. Wah ya Allah. Wayahe mangan tak dulang siji-siji ngene iki disemburna. kegeden. Akhire bareng wayahe sekolah ra ono sing sekolah gara-gara kula ra ngerti sepatune sing endi. Sikile cilik-cilik ngene iki sepatune sing endi anak kula ora sekolah. Akhire jam 8 omah niku pun penuh tulisan. Lipstik e bojo kula tembok kali anak kula. Tapi kula wis ora kuat Tapi ajeng telepon bojo kula harga diri niku. lo bertahan kuat kuat setengah sebelas remote pecah TV pecah ono oh, sing ngising nengi sore TV wah tambah apa tas kulo akhirnya jam setengah siji kulo raku nanti dari wang wetok nyerah kulo akhirnya kulo telepon bocok kulo de assalamualaikum Butin jawab meng nyerah nih ye <laughs> akhirnya kulo mulai kan? bocok kulo mulai acak tangannya tak ambung peng pintu wes kulo ket niku kulo ora tau komplain kali bojoku. Ternyata dadi wedok niku apot, kulo wis tau dadi wong wedok gagal 24 jam thok niku. Apok kulo wis ket niku ya sak senengmu wis ngono. Jaluk jajan tahu kuwo kulo ngene. Tengah wengi pengen apa? Tuku Aku pengen rekreasi. Ayo, ngoten niku mawon sami. Wis gara-gara kulo wis tapok. Dadi wong wedok 24 jam gagal. Padahal ana materaine niku. anda tangan kulo. Akhir tak suwek-suwek dewi, tak gawe-gawe dewi isin gue. Lebih lama lanang-lanang aja semprot tadi wedok iku angel mulai sampean, mulai kecaiki. Makanya ketika kalau kamu belum punya apa-apa, kok ono bang betul gelem, itulah cinta sejatimu. Karena mampu mau menerimamu saat kamu bukan siapa-siapa. Begitu kamu sukses saiki, ya akeh bang gelem. Kalau kasih tadi saiki, ya akeh bang menyenyuk duit akeh. Nembian sing gelem ya bujoni ikut tok. Nggih mboten. Lha Pak Lurah sing biyen gelem ya ikut mek iku tok. Saiki wong dadi lurah kerang kepapat ya sing gelem wong lurah. Nah itu kan kesadaran seperti itu penting karena apa? Merawat kehidupan itu tetap di jalur perempu, perempuan. Maka orang nek ana wong menghina perempuan apa perempuan, ala iku mesti bangsane ya rusak, kehidupane ora pati harmonis. Jadi lah Ndelik Rasulullah itu makanya sangat memperhatikan perempu, perempuan, perempuan wedok dirgani. Sampai marani wong wedok ae kita panjenengan alhamdulillah senaosa teng Comal teng Pemalang kita tetap saged nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Wassalam muka-muka sesuk kanjeng Nabi Dipun paringi syafaat Dituntun wangsul dateng arsani Allah subhanahu wa ta'ala Sarang kanjeng Nabi Al-Fatihah Wis makhalul kiam kiam Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين جعلنا الله واياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورافته اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه سالكنا على منهج القويم اجعلنا من خيار أمتي واسترنا بذيل غرمتي واغشرنا غدا في زمرتي واستعمل ألسنتنا في مدغي ونصرتي وأهينا متمسكين بسنته وطاعته وانبسنا على حبه وجماعته اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عن قدر الزنا اللهم لا <applause> تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبا وسترت برداء المغفرة عيوبا اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان معنا من عن الوصول إلى مثلها فلا تحرم من ثواب هذه الليلة وفضلها اللهم ارحم اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لأعمال صالحة يمقصنا وعلى ممر الدور اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين واليوم لقائك من الذاكرين وعهينا ببعادك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفضولين ولا مخذولين ولا مخذولين واختم لنا منك بخيرين أجمعين اللهم <سؤال> أكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين اللهم أجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا بيوم القيامة مقاما رفيعا اللهم أسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربتن هنيئة لن معه أبدا واخشرنا تعدى لي الله مغفر لنا بي ولي آبائنا ولي أمتنا ولي من شيخنا ولي علينا ونقصنا المشاي ونق جميع المشايا المؤسس ونقصنا ونكرم الجميع وسلم وفضل الجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء من المرمد انك كريم مجيب الدعوات وقضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيات يا ارحم الراحمين <سؤال> وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه صراط الذين نمضى عليهم غير عليهم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته